Berarti ya. Ya, Mbak. Mbak, tuku ndoknya sekilo, Mbak. Ya, sih ya, Mbak. Enggak, Mbak, iki telure sak kilo 30.000. Loh, kok larang mah to, Mbak Dia? Nang warung kono lho. Regane 20.000. Lah kok ning kene larang banget, Tik. Nek ning kono luwih murah to, Mbak. Sampeyan tuku wae ning kono. Nek ning kene regane memang sakmono. Aku ki mau bandingke rego, Mbak Dia. Jenenge wong tuku ki yo golek sing murah. Bandingne kok ning kene. Nek weruh kono murah, wis kono to lunga. Tuku ning kono. Rasa sambat nang warungku. Ih, lah kok emosi to, Mbak? Aku ki pelangganmu lho. Jare pembeli ki ratu. Elah, ratu apa? Ratu kok senengane bandingke rego. Terus nek bayar sampean mesti ngutang. Ya wis, Mbak, aku selama masak. Yo ki, duitnya aku bayar separuh sih. Sing separuh ngutang yo. Oh, ngutang to. Nek sampean utang berarti regane ndok iki ora 30, tapi 35.000. Kok malah mundak tuh, Mbak? Iya, iki rego khusus kanggo pelanggan ratu. Sing senengane bandingke rego. Tapi nek bayar mesti ngutang. Warungku cilik Mbak Ida. Sing gede kuwi to, utange wong-wong kae lho.